Dolane karang ya. Sugeng Riadi Mas Wadi. Aduh apa ngelak. Ya sok neh no. Nah entuk neh no. Kuwi kuwi sing entuk some akeh ya. Mas Dika. Eh wek iku opo? Mas Dira dodol lho. Sik salaman sing tenanan sik. Minal aidin wal faidin Mas Sungadi. Tosik tosik tosik. Ha. Sugeng Riadi. Ha. Apa yo? Tosik tosik. Tosik di. Wis ra ndek dosa ya. Oh, dosane PN kabeh. Wis some ora? Tukokke sapa sik? Mumu. Gak tukokke? Tak bae ono. Aku mulai. Mbok bayar dhewe. Heeh. Ya wis. Uwe bae ono. Uwe ono bae ono. Cak ngene-ngene. Ya, bae. Yo, tak sik. Tas, Bos. Oh, ya salat Idul Fitri ndek ngene ndi? Heeh oh, iya. Kayak enggak bapake slak nimbal-nimbal. Heeh. Iki gorengan apa iki? Sik gorengan apa? Pak lu enak pak lu abale. Esmi lo. Esmi lo, Mbak. Iya. Eh apa es apa di? Sisan di? Iki gelem mikir ah. Genek keran di. Genek keran, Mbak. Halo, Pak Mak Oke. Oh, awe Mas kenalan ro Pak Kurung. Wes. Mak mulih ra di. Bodho. Ola kae di. Sopo di ge? Aku ndek nggrek kowe salat ning ndi we? Mbak kowe ya ene. Pak Oma ngerti aku nak liwat. Eh. Dadi tembung es di aku di. Gak kayak ngenden ngenteni pite lo. Nyiap sik, Pak. Kok sik lah aku pesen Milo iki rung didoli. Lho ape mak ini lo ah. Oh iki. Iki some. Es Milo. Weh. Mak ini. Kayak ikap ngono ya, Mbak, aku ya, Mbak. Mas mulih ra di? Heh? Maeni. Lho, takbiran. Es Milo siji, Mbak. Ya arep arep wedang wedang teh siji. Niku, Mas. Iki mulih. Itu keluarga kan bisa apa di? Kamu ngomong. Aku jaluk. Aku nang omahmu ya. Ya. Kiar apa aku ya? Ya, ini burimu. Ya, ini burimu. Iki jajanane iki. Wah, bodoh jajanane goreng enak gleng-gleng. Iki sangane Sungadi iki. Dolane karang yo. Dolane karang. Ya. Sugeng Riadi Mas Wadi. Aduh, apa ngelak. Ya sok neh no. Nah entuk neh no. Kuis kuis entuk some akeh ya. Mas Dika. Eh wek iku opo? Mas Dira dodol lho. Sik salaman sing tenanan sik. Minal aidin wal faidin Mas Sungadi. Tosik tosik tosik. Ha. Sugeng Riadi. Ha. Apa yo? Tosik tosik. Tosik di. Wis ra ndek dosa ya. Ha, dosane PN kabeh. Wes some ora? Tukokke sapa sik? Mumu. Gak tukokke? Tak bae ono. Aku mulih. Mbok bayar dhewe. Heeh. Ya wis.
Uwe baik ono. Uwe wong baik ono. Cak ngene-ngene. Ya, baik. Yo, tas e. Tas, Bos. Eh, oh, salat Idul Fitri ndek ngene ndi? Heeh, oh, iya. Kayak nggo bapake salah nimbal-nimbal. Heeh. Oh. Iki gorengan apa iki? Sik gorengan apa? Tapi yo gak kurang pencet bitok. Oh. Pak lho ana pake lho abale. Esmi lho. Esmi lho, Mbak. Eh apa es apa di? Sisan di? Iki gelem mikir ah. Genek keran di? Genek keran, Mbak. Oh, Pak Mak Oke. Oh, wes kenalan karo Pak Kurung. Wes. Mak muleh ra di? Bodoh. Ora kae di. Sopo di? Aku ndek nggrek kowe salat ning ndi wae? Mbak kowe ya ene. Pak Oma ngerti aku nak liwat. Eh. Dadi tembung SD aku di. Ya kan ngenden ngenteni pite lho. Nyep sik, Mak. Ndang. Kok sik lah aku pesen Milo iki rung didoli. Lho ape Mak eni lho. Oh iki. Iki Xiaomi. Es Milo. Woi. Mak eni. Kayak ikap ngene Mbak aku ya, Mbak. Mas mulih ra di? Hah? Lho, takbiran. Es Milo siji, Mbak. Ya arep wedang teh siji. Niku, Mas. Iki mulih. Eh, tuku loro kanggo sapa, Di? Kamu omong. Aku jaluk. Aku nang omahmu ya. Ya. Ki arep aku ya. Lah nang mburimu. Ya, nang mburimu. Ki jajanane iki. Wah, bodoh jajanane goreng enak gleng-gleng. Hmm, kisangan sungadi ki.